Wong lanang ki rasah wedi ireng. Dikai balung sing gedhe dikon nyambut gawe sing mempeng. Merga wong lanang kuwi nyukupi ora jaluk cukup, ngiyupi ora nunut ngiyup. Rasah kawatir yen lananganmu ora ganteng, ning kawatira yen lananganmu ora iso kerja. Uripmu bakal sengsara yen duwe lanangan sing senengane dandan ning ora berpenghasilan. Wes, ngono wae.